Terima kasih Mas. Iki neng YouTube apa neng di Mas? YouTube dong. Oh neng YouTube. Bagi para pengunjung di Taman Wisata Sumber Ubalan yang belum makan siang silakan untuk menuju ke stand food court yang ada di sebelah kiri juga sebelah kanan panggung ya. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ra duwe. Sakno. Nyanyi bareng. Cintaku mbok yo sampen le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo macucu emanan paras manismu rapi to karo atimu rungono tembangan manisku. Mbak Cantik boleh maju di sini. Aduh sayang ngapunten nek saestu yen kere saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumeneng ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal entar sayang, ora bakal koya sajen bahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Wahana musik. Semakin asik. Yo. Boleh maju sini, naik juga boleh Mbak lewat belakang. Bun. Silakan merapat Bun, silakan. Maju dong. Atau naik silakan. Monggo. Ada hadiahnya nih. Yang tahu lagunya boleh nyanyi bareng-bareng. Yo. Ayo. Cintaku mbok yo sampen leh nesu kabeh iso rasa kudu nganggo macucu emanan paras bagusmu rapi to karo atimu rungono tembangan manismu. Aduh sayang ngapunten nek saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal entar sayangku, ora bakal koya sajen kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Wahana musik. Semakin asik. Yo. Maesora Audio terima kasih. Agus Susanto Channel. Pasukan goyang bisa merapat dong. Ayo Mas Chandra, yo. Cintaku mbok yo sampen leh nesu kabeh iso rasa kudu nganggo macucu emanan paras bagusmu rapi to karo atimu rungono tembangan manismu. Aduh sayang ngapunten nek saestu
suwun sampun ana ngancanine saben dina aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun